endah baya ento sida urip lan andika mas lahir putri Sulistya terus bisa marati iki nganti jujul aku perkewo karo Mas Guru Agung. Nggih, iki ngersakake lagon podang kuning. Nah, diaturke kadang-kadang mudhul laras padi boyong. Padi luncung kene. Podang kuning nggone panyun saking Mas Guru. Tan kantur mangke wonten pentil asem salu ugi. Nggih. Sembah nuwun Mbak Bayan Jepri. Ayo Mbak Kus. Ngancani sedhela. Iya para kadang muda laras. Podang kuning sak gadu-gaduke. Abetason ho. Video syuting Dahlia.
Bayan Supri. Iki Pak Dimul sing saka Palur, Sukoharjo. Ngersake pentelasem caluk tan kantor mengke supire truk dam, nggih diaturi nyanyi. Made Kendut, sik iki pentelasem caluk sik Pak Dimul saka Palur. Heeh. Oh iya oke ya. Pentelasem caluk diajeng ayo diaturke nuwune Pak Dimul terus Pak Kendut. Ije enek iki Pak Dindandung, Mas Is, ya engko diaturi. Ya. Iya, pentelasem caluk. Ayo Pak Dimul kene beksa kene Pak Dimul. Mangga Pak Dimul. Ayo. Lah. Au. Ya. Pantelasem caluk jambu cilik Kluthuk. wedang kecut jeruk Jeruk tangan ngandung jaluk jaluk. nek ora diwehi lah kok mleruk Iya. mata briyut ngantuk Semut ireng gorokan gatel watuk di bawah koordinasi Mas Guru Agung Beralis batuk karo sing duwe gawe Pak Warto. sirah iku kupluk alap keringat jarene anduk ana ini ana Ana ini ana ana ini ana ini ana ini ana pikenong cilik Kathuk. pitik cilik Kuthuk. rati wehi Jaluk. banjur ketemu jare petok Yau. lungguh ngapung Oh. tengok-tengok pantelasem caluk pitik cilik kuthuk pagar dayang ambruk omah cilik jenenge cangkruk tangan ngadung kuwi jaluk Ya, Matur ngono suwun wis Pak gawe Dimul. lega. Ayo Pak Kendut pinarak ngriki. Monggo Pak Kendut. Iki perwakilan saka armadane dam truk. Kene. Pokoke bila tresno kabeh nggone Pak Warto bengi iki. Ayo. Apa Mas Triki? Gini kagem semut irem Mas Warto. Nawa tambal ban apa ninggal katersan Mas? Semua kone boten lali. Nek ngene lali karo Pak Bayan Supri. Nggih tambal ban. Sumangga muda laras. Wah ado-ado nggih. Sedulur lanang. Ayo. Boleh lagi. Iki kalanganane Besil. Rengantung keluarga Ageng semut ireng. Di bawah naungan Mas Guru Agung sama Pak Warto. Wasik. Pak Dimonyong. Ayo. Ya.
Laras. Sokenya Indonesia. Aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal waton kanggo sandal lan pangan. Dor, ana ban pecah wah iki mesti rezekine teko majedok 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 bel ya isi esuk rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk. Elok. Heeh. Oh nggih siap nggih. Pak Gianto Duka ngriki, teng iki kok ketoke ngantuk ngono. Monggo. Niki bila tresna nggone Pak Warto kudu nyanyi. Nggih, nggih kenang-kenangan disuting karo Dahlia. Oh ki Pak Gianto Duka rawuh kan ngoten. Nah nggih. Oh nggih Pak Demul, siap, sukses selalu. Nggih, oke. Kang. Nggih, oke, nggih. Monggo-monggo. Siap. Monggo, lah ngono dadi Pak Warto mantu, Pak Gianto Duka nyanyi kan ngono ya. Kang. Nggih. Nyuwun lestari, Mas. Mbak Diajeng. Mbak Ajeng. Muda Laras Sokenya Indonesia. Muda Laras lho iki. Diajeng. Goyang dong. Iya. Sang Dewi katon
lam-lami tambah barwawani sembe harum kembang melati kasarulane dadari Niki Mas Keder ngersake garwane wong liya. Nah, ini ya penak asline ya. Mas Dandung, nah iki diaturke panyune Mas Keder ngersake garwane wong liya. Nah, iki nek sing ngaturke Mas Dandung bejen ora pati wangun ya. Semisal Mas Keder ngundang entuk garwane wong liya ya. Ya. Garwane wong liya iki cara kasare demenan. Ya Allah.
Nggo. Kadang-kadang udah laras. Garwane wong liya ya duwete karo sapa? Ya landai ya jeng. Iki gen jeng po jeng paceng lha iki yo kowe. Garwane wong liya kadang-kadang udah laras. Mas Keder endi Mas? Monggo. Aduh. Udah laras lho iki. Mas Keder. Spesial buat Mas Keder monggo. Yolanda sing tak tresnani Rina wengi mung tak anti aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Mas Keder monggo. Jan tegel tenan Yolanda. Ning apa sliramu tega ninggal aku laras cokeknya Indonesia. Yolanda sing tak tresnani Rina wengi Iya. aku wis kebacut tresno nanging ati adin pleset alaju loro ati loro garas samboyo urung marang karo Iya. Walah. Ning apa sliramu tega Urung marem nek guru digarap Samboyo. Tembang kangen. Tembang kangen
muda laras. Wayah wengi udan timis tak suwe banyu dadi sesinggonku nangis wong sing tak tresnani tekoni lagi aku suwung jroning urip yen ora ono sliramu Iya. Muda laras jokenya Indonesia. Ora kroso lewat tendangan aku titip sayang tresnaku nang liramu ora iso ilang sing sampun digarap Samboyo Mas Gen nyeroto nyepek. Nggih, kula sakanca muda laras nyuwun ngapunten. Muda laras lho iki. Iya. Kaya Awas, hanya tembalan terus balon reco. iya Mas Gandung ini pleset-pleset kayak gini ya. Si kucing. Muda laras. Yani Kapolsek yang mendengarkan si kucing. Bos potang manting.
sembah nuwun. Mengenai semangat suku parisu sing kadang-kadang modal laras menggunakan musuhan karena lepat kalaju benjang siang malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.